Jenuh aku iki. Apa gak ndek bolo iki? Nanti yo. Tajak. Sik. Tajak mancing bolo-bolo ya. Yes, tajak mancing. Ketoke seru kae Mbah Hati ini. Iwake akeh serius. Mangkat. Panas itu. Waduh. Kau gak junung lagi nih, mancing-mancing ini yuk. Arep mancing ini di mana iwak? Kali beri kan lo berbanjirin mati iwake. Wah, sak mini-mini gitu nih. Enggak mau. Yuk. Panas orang kene arep mancing. Ya pun dipancing ya. Wis santai, yuk ya wis iki bahan ada. Yuk. Oke, siap. Gas. Yo. Gas. Ayo. Luncur. Gas, Pak. Bahan Gas iki. masuk Prai. Pas iki masuk iki. Siro iki Pas iki masih gas. siap Iki. nah ini masuk iki juran siap yuk gas Ayo, gas berangkat. siap tenan nih juran begolek ning nganu iki enak iki dome lali piye Oh lah yo wis. Aku mlebune wis golek pane ya. oke siap oke newe oke wah wangel tenan gulan sate ngene iki tak gelem panggil yo aku wah susah ngene iki Pancing iki. Gak pancing elek, ape pancingku. Bae. Hah? Wah, iki apa umpanku gudik guys. Pokoknya entoke yo mantep iki. Kita wis gung. Kok, gung wis gung. Yuri. Dipasang iki. Pasang. Wis iki mantap. Wah, sus cocok. Siap iki. Angkat. Siap gung sik. No sik. Juran terkini ini iki juran. Kan. Oh, tuh apa ya iki? Apa ya? Kayak Eminem. Yuk, gas. Siap. Angkat. Awas. Banyak sarang. Ranting-ranting ring. Strategis. Wah. Emang gue mau apa lo? Depan gue loh. Wah. Kayak apa cek ngono ya aku doyan. Doyan karepe anake iki metu jajan bodo, metu golek cacing gak enak-enak iki wis angkut wae. Nah, iki semua.
Pasang Pasang lah ki. Mono entuk iwak-iwak peyek apa ngono. Oh ini loh. Ini kayak menggoda Leo, ayo. Langsung ya Pak, ndang strike iki. Buat sampah nih kali, lepas ngarit, keblek nih mah. Sukete rene blas, mati kabeh. Payah, nek kasdi omae nang kali sukete diadi, blas rene. Waduh pusing ngambek tebuan balik matuk iki, baru gak sampah. Orono kae. Wah, idul ketone iki. Pangan. Wah, tenan. Tuh. Apa, Pak? Kosong iki. Tapi enak iwake iki. Yo, wis Pasang meneh. pasang sih. Sikat. Gua entuk Bismillah. Peyek. Wih, tenan. Berat iki. Berat sem. wah, strike. Aduh, Kok ngene entuke? entuk sendal, Pak. Yo iki long. Kowe entuk apa? Kolore sapa wae. Iki kalau sapa? Adimu kayak adimu iki. Suwek sisan. Wis gua sembarangan yo ora. Heeh. Sing marai banjir yang niki. Apa iki? Wah medhotno benang. Aduh. Niki. Lahan iki opo sampah tok. Iki gak iso makan enak iki kowe. Wes. Berat niki. Wah, iki kasil iki, Pak. Kasil iki. Kira-kira Udah tenan. Strike. Cuh, iki guru-guru kowe ngumpan panganan bodoh lho. Entuk mah kok gatel ngene iki. lah piye enak kuwi ndak. Jajal pisan gas nak gak beruntung yo wis. Yo, wis cerah aku nak wis gak Lah, cemaran tenan. Kali ini wis tercemar. Opo iki, Pak? Iki opo iki? Woi. Ketrok lawan kowe. Kena tak pancingin ora rezeki lah apa Mas. Hah? Aduh. Loncat-loncatanku lah bombong anu, mbok mancing. Sopo sing buak ki? Wah, yo. Cemaran. Wes ini wes. Kowe tak maafno ning wae juga ali. Oke, siap. Sing buak sapa yo? Yo, ayo. Kene wae matuk. Ya berat iki. Telan nek wong gitu. Yo. Rek, kowe kena sing buak ki sampah ki sapa, Lek? Yo, gini. Main gare, Lek. Yo,
Gak, mulai gua kowe. Yo, Gak wedi aku. Lapo gua sapa ning kali. lah gini aku nanti teman semua. Lah kuat ki mah gak kuat gitu sapa maksudmu piye? Lah piye geger bren ayo. Geger, geger. Oh, gua tak mobil. Ayo, Cok. Hei! Wah!